Wineh lokal, nggih wineh lokal sing biasa jenengan damel niku. Nggih kula nyuwun kangge sadulur. Lah sing kangge sadulur niku wau dicampuri wonten PGPR, wonten TCD, ngoten. PGPR TCD ini pun siap nih. Tani kok ra PGPR kali TCD ini mesti Pak Saikun mau. aku telah ngadem penake. Pak Saikun isek meluncur kok. Lho ora ndak mau. Pak Saikun menggah Nah, pengen bertani gampang, tanam sekali. Kita sedang melakukan sekolah lapang budidaya cabai yang ada di Desa Ngandong, Kecamatan Grabakan, Kabupaten Tuban. Ini adalah proses pembibitan dengan metode yang satu adalah metode manual atau yang tradisional yang biasa kita lakukan, dan yang 3 bendeng lagi akan menggunakan sesuai pembibitan dengan Pak nggih, ngapunten benjing Bukasi kula nyusul mawon nek pun tuwa kula sawura ngoten mawon. Sip. Kula mendhet kalen iki. Ya. Bener-bener asile. Iki maksudnya sing organik to maksudnya. Jalur organik maksudnya. Sing sampean apa namung? Duh. Cukup kan pelakuannya kan cukup. Nang nggone Pak Gol ki jalur apa jenenge Pak Gol? Milenial to. Jalur milenial sesuai rekomendasi. Napa niku perlakuan piye dan lain-lain padha. Kula karo kelompok. Niki napa niku dijungkup. Nggih, bener apik. Arine jenengan beda. Ora bedane. Oh nek dijungkup iki ternyata tukule samene. Nek dijungkup iki tukule samene. 1 2 3. Terus Iki nggonku wineh lokal iki. Nggih. Nggih, monggo dipun bagi mawon. Tekniknya jenengan pripun? Tambur. tambur. Kula anu Pak. Ada aku angin iki lho. Kula ngenehi sing kanggo Tambur sing kok Bonem jeblok bon BRI. saiki kowe ya ora. Langsung komisi opo iku? Tekniknya biasa kok. Biasa ya usah to. Dengan kan ora usah, Pak. Tapi yo selawat sih to leko. Lagi bismillah. Selawat. Allahumma Muhammad. Buyar mulai Bu iki. Keselawate mulai iki kok. Ya Allah, gebras apa Mas? Nek malek suwi cocok ngadepin nang rean. Yo yo kita orang tak iki. Telu ta loro. Sing asli iki oleh ku gawe. SL. Ah kuwi apik. Mbah iki yo nang gawe. Patang Kilo telu iki lho, 1 loro 3 kilo. Sak cukup wineh iki lho, Pak. telung gulut lho Pak Gol. Nek ra cukup yo gak sing Nang kuwi aku yo berjuang iki pawan tono lho saiki berjuang. Ya iya nek rambut terapno garai kok. dimasukkan ke dalam air yang terapung dibuang, yang tenggelam itu tandanya ditaburkan. Pembibitan itu tidak harus di Panasem di ini. lingkungan rumah kita bisa. Di lahan pekarangan bisa, Pak. Jamburi sekarang jamburi mbok tutup iki apa sing mbok tutup? Nah, iki lho. mani-mani iki ya. Biasa itu yang jadi ukurannya itu tingkat kesuburannya atau gimana? Daya tumbuh. Ya itu bisa dulu. Oh ya, gitu ya jadi perbandingan ya. Nah, masalah tingkat kesuburan, bagaimana teknik perawatan panjenengan? Berarti coba nek iki sing berdasarkan Aduh, tua urung kok iso. Siapa sing biasa ngono ya. Kan iki kan sama apa? Kerpe nek apa ngabur mangan mek padha to iki. Cara penaburannya kan hampir sama Pak Wan. Sama ya. Sing nabur juga jenengan piyambak kan. Berarti
Nek jenengan ki Mbak, berarti tingkat kerapatan itu kan jenengan yang sampun jat ngira-ngira. Ngambil wite itu Pak. Ini loh, Bu. Salah lagi. Tapi pertanyaannya ngene jenengan. Di bulan 7 kemarin panen. Bulan 10 ini ada yang panen lagi. Terus nanti bulan 12 atau 1 ini panen lagi. Sampeyan didumi bibite to Pak. Bibit. Ya pokoknya gampang toh. Di sini iku nang dilebokno polybag. Nah, ora duwe to Kan Pak. sambungno iki apa bolak-balik ini ki. Rekomendasi lho ya. Ojo ana rekomendasi nanti. Ya gawe dhewe. Nyambung dhewe. Malahane iki lho, Pak. Malahane lho, Pak. Kurang ngomong. Ya arang-arang gantine. Ya tuku dhewe nek lho panggih kon. Anggapan gantine delimo. Delimone tel. Kita pateni ya, Pak. Bakal delimo kan lele delimo. Alpukat super. Kilo pasule iki dipasune iki sing lahan apa mau? Di sing di. Lahan manual. Ayo nyingkur balik. Aku ya pasune pon. Monggo niki sing Mas Rudi itu ya. Nggih. aku yang gerbet kok bato aku derlali tujuan iki. Sopo pujian kuwi aku? Ora mendino ngono, Mas. Kok mendino kok pujianku. Produksi alpukat lokal iki. Produk gerabakan ngandong. Miki Tuban. Miki Tuban. Digoleki Jakarta. Itu grup wis dijopong iki. Niki. Iya. Dadi kontrak iki. Iya. Miki. Sing Miki kok iki. Nek Tuban pokoknya. Miki niku berarti mboten seradi ageng-ageng. Ora paling yo 400 sampai 600 gram. Terus tunggal kilo isi 4 gram sampai 6 gram. pinten biasanya? Rata-rata ya loro. Momone sing 6 gram wis tak potong. Oh. 4 gram iki adik blok. Kita pe 3 ki ora iso kaya ora iso Kilone paling piro? ya saiki selawe. 2000 to. 2000 to. Gemen kaya delimo. Nah iki Alpukat tuh super. Nah, wis ra kaboten kaya iki. Total tenan. Ana wae.